berkencang berkencang Warudaya pinggire bokyan lale lalo o a o ayo ya bio bia ya Kang Pentul wele ya wah wah ayo no ya alon-alon nyai ya Allah rupane loro cacahe no Kang Pentul Kang Dadiarane lapo ngadu ayo pik rapik berulang Hore, geo, ya, ayo waktune wanitane diatur dhewe no ya dan juga di luar persiapan untuk tari goyang bergoyang tari Sekar Jarilan Singo Suryo Joyo oke terima kasih you all Oke baik ayo gantosan yai wah, woi, wah, wah, nyamleng tenan jogetane ya, Kang Pentul, Singo Suryo Joyo, hurra, hurra, ya, wah, ya la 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 la
Yo. Rea ya yo ya lon tur wadon kalakon jayi yo kang betul yo chia ya ya la ayo Bik ayo no ya ayo no ya ayo cia oh ya Ore, ya, yo, ya, ekolane goyangi ekolan. Oh ya, oh ya, oh. Sik. Iki dulurku pengganong ana situ iki. Sapa? Adike Mas Rijal. Endi wonge? Mas Endi, sik salto tok kene. Kene. Ayo. Oke, salto tok. Ayo Mas Endi. Katuran Mas Endi. Salto tok kene. Ayo siji ae. Gereten dan. Sik sadar. Tadi. Loh, lah kok ambras mulai arek iki. Susulen. Mulai nglawaki. Ayo, mosok sing duwe reyong ndak ngajari. Iya, satu sik. Ayo. Rijal yo ngono. Maya diseragami iki. Lha apa macak Sinoman? Oh, Sinoman. Mulai wingi yo tuwuk Sinoman sedina. Wah, wis, HP-ne. Ayo, sing boleh wedhus wingi yo iki. Lah wis tuwuk sih. Dompete, Mas Bro. Ayo. Tidak logor, Mas Bro. Woi. Di. Wah, Ayo digawe. Lek wedi isin gawe iki. Iya, lek isin. Ayo. Iya jenenge omahe dhewe no. Hah? Apa? Ayo. Wis suwe ndak salto. Wis suwe ndak salto. Waduh. Ayo dituntut di. Dituntut alon-alon. Out. Lah. Oh, iko jare, wek dhewe. Jalu wek dhewe. Oh, jalur tek dhewe. Iya. Oke. Iya. Iya.
Oh ya. Hore ya hore. Bang dia main dulu aja. Au, goya. Yes. Ya. Oh Hore ya hore. Hore ya. Ya. Ya, oh ya, oh ya. Ya. Oh ya, oh ya, ayo. Hore ya ya iya ya out alon no ja re iya ya out ya la matur sembah nuwun bos, terima kasih bos. Ayo tutuk nono. Ayo Dandi, toleku ayu ayo no. Susun. Tingkat 5, ayo. Bongkar. Susun 5. Oh salto sih. Ayo. Ya la. Ya la. Ya. Ya. Yo. Yo. Ya. Aduh, ndak kemandek. Mangkan wae bareng tuan rumahe metu ke pantene metu aku salto ndak metu iya aduh iki ambakane nanti mantene bu ya ndi iko mantene mas waduh aku wis ambakan mengkis mas sampe ndak rene rugi ya wih. Le, kayak wingi le, melakukannya mantan kayak kebun giro le ini le. Ayo kebun giro. Ini kalau, hei, Mas, peres. Tebang itu sangat wujud di peranganten kagum ya putri. Yo. Ayo no.
alon-alon oh yo Mata para penemok kali kagum yang putri Om Hup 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 ono manten metu bareng ganong ya opo ya? Hah? Oh Siarno. Ya apa iki? Oh. Wujude gambare ganong ngidek kemanten ngono ah. Apa ngidek apa? Ngidek apa iki? Ngidek ndok. Iya Pak ya Pak. Ide tukang ganong. Oh, dino kang becik iki wayahe kemanten kekali kagum yang putri wayahe nyawer. Iya. Ayo, wayahe nyumping ganongan. Oh. Salim sik, salim, salim, salim. Ya. Salim, salim sik, salim sik. Ikum, ikum. Ikum ganongane ikum. Iya, lek ikum. Lho, lah kok diwalik sik ngawur. Arek gendeng. Oh oh yo. Hop. Ya apa? Duh. Kawujud gambare ganongan sungkem. Lah kok manten sungkem ya apa nang ganongan ngawur. Awakmu ditangkap rek ngawur arek iki. Duh kesre ya kan kesre kandhani yo balekno nang mangkene balekno di balekno di balekno mangkene di ayo iringan kebo kiro oh wujude brangate kekalih kakang Bali dateng dampar kursi gading kencana ayo hop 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 wis lagi tumon iki ganongan kebugiro ya iki waduh tuwa rupa durung metu ayo susun sik bar iki ra metu dhewe ayo Pak Samsul kalian Ibu Samsul syuting ganongannya ngenteni duduk ngawur duduk iku aku makmurune dono wong repotake dayoe no ayo lanjut ayo bari ki awake sik budal ngarak no ndak apa-apa mari tak kono gandeng iya yo yo ho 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 kurang siji oh iya si gosa sako si gosa sako si gosa ho ya sako si gosa sako si gosa sako si gosa ho iya out alon-alon dayi Singo Suryodaya ho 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 iya hati-hati no ya Tepo-teponya bulu
Yo. Awas hati-hati no, hati-hati no. Ayo persiapan, jadilan ya, jadil persiapan. Ya, yo, ya, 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 yo, as, iya, baik.